Ketik sapa e? Chat sapa e? Pamundutan lagu iki lho. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 e Akhirnya disaut. pendak dino cerewet biar ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Eh. Pancen sing rusak bajing-bajing ya men iki. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng taun apa? Ra, aku nek sing kulon progo tak senengi geblek. Nek tempe aku ra patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Oh. Ya kanil kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Andeno kae sing tok kake aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas orang nganil nih kok, Pak. Nah, wis kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nggih kanil niku gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki perhitung e. Lah nek aku ki bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit. Tak jak piye mesti mbayari. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek payune mayu Toyota nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki nyuguh geblek kok dadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang wae tok regani kok. Mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padak iki gawe dhewe. Ora wis warwani karo aku to kowe iki. Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora mbayar. Dasare pelit e ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduk piye wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak Didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Tempe bosok kae mambune nek ora nganggo tempe bosok ora enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Sing penting doyan rasa omong bae.